Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Rek, awak dhewe iki bakal nerangno salah siji tembung macapat, yaitu tembung sino. Nah, tembung macapat dhewe salah siji warisan budaya Jawa sing duweni nilai seni lan piwulang kang luhur. Nah, mulai saka kuwi penting banget bagi kita kabeh supaya iso ngerti lan nglestarekake. Nah, ing kesempatan kali ini kita bakal nerangake babagan pengertian, paugeran, fungsi lan makna, titik laras, lan syair. Nah, supaya lebih cetha maneh, yuk kita bahas siji-siji. Nah, biasanya tembung macapat sino iki digunakake kanggo menehi pitutur lan nasihat, utamane kanggo arek nom-noman supaya iso nglakoni urip kanthi becik. Nah, isine dhewe biasane nyeritakno pentingnya sinau, duweni tata krama, lan dadi pribadi sing migunani kanggo masyarakat. Nah, jadi tembung sinom iki mung ora duweni nilai seni ae, tapi uga duweni nilai pendidikan lan moral. Sinom duweni paugeran utawa aturan sing kudu dituruti. Cacahe ana 9 gatra utawa larik saben bait. Dene guru wilangane yaiku 8, 8, 8, 7, 8, 7, 8 lan kelas. Saliyane kuwi guru lagune yaiku AI, AI, IU, AI lan A. Fungsi lan maknane tembung sinom. Ing tembung macapat, sinom kerep digunakake kanggo menehi pitutur, nasihat, lan semangat marang para nom-noman supaya gelem sinau lan duweni pribadi sing becik. Nah, tuladhane tembung sinom biasane ngandhut tuladhane tembung sinom iku biasane ngandhut piwulang urip. Isine ngajari supaya wong enom rajin sinau, duweni tata krama, lan iso migunani tumrap masyarakat. Selanjutnya titik laras tembung sinom. Titik larase tembung sinom biasane dilakokake nganggo titik laras slendro lan telok. Tuladha lagu utama tumrape wong tanah Jawi, wong agung ing ngiksi kondo, panembahan Senopati, Kapati Amarsudi, Sudaning hawa lan nafsu, Pinesu tapa brata, tanaping siang ratri, memangun karyena tias ing sasama. Penutupan lan kesimpulan. Tadi kesimpulan tembang sinom iku tembang macapat sing ngegambarake masa enom lan kebek piwulang urip. Tembang iki ngajari kita supaya siji, duwe pribadi sing sregep, loro, duwe budi pekerti, lan telu, migunani kanggo masyarakat. Mula saka iku, ayo kita nglestareke budaya Jawa kalebu tembang macapat iki. Matur nuwun kawigatosané. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.